Dipaten barang ini senebatkan dipaten monoro ayo apalah selain mereka patih pujo wakop ya patih pujo mudo ngabian poro lemengan dipaten kediri saperlu batin anggara kekusungan yang ayu diri songgo langit Raja Sekti Mandra Gunarana Das Bapak Palukan Desi Sani Garik ayo dipajak alon-alon wadon ning pokok kelakon ger grepet wadon ning pokok selamat liyak wadon ning pokok kecadak dalah yo oh ayo tolong oh ayo kita jake alon-alon yo ya salah tos soalnya TKP Solo lagi New Artiba Sikatan Ger rolas pitu-pitu lo was soalnya TKP Solo lagi Ubah no Ger Bobo Seno di kompetisi kamar ayo le ayo iya blek bobo cek ditajake alon-alon jong sang maestro hai-hainya kota Patria lagi iyo Seno look blak salah ayo ker tak bagus solano ker tak bagus ayo solano ker tak bagus
ah Topruk abdulari kumoro saraning pedut ya semati pedasan katya gludep empong so katiga oh eh oh eh oh eh oh eh oh eh oh oh eh ah oh oh eh oh ah ya was oh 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 ayo blek isolahne blek TKP rodok getno to peh gamelane pecah tekuneh oh ayo sing semangatmu soalnya ros itu lagi ayo dong oh was bah gila barongane ya kodang-kodang Blitar punya lo ini rolas pitu-pitu hello oh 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 os ayo kita tidak geger bocah bagus lihat lantane pokok kecandak gremet pokok selamat iya ayo tuduhno iki lotonge ros pitu-pitu iki tuduhno iki lho TKP Solo iki urung aku iki yes loh ayo kita cari hero ayo ayo iki lho bocah ayo auto se lo woi as ayo mar Kutono Satyan Umar Semar loh Semar kehidupan gopis oh
Ayo le, ayo ayo ayo. Kita jak eco. Yo. Layang ngono, layang ngono. Loh. Mar. Apa iki? Lah. Urung joget. Lah kowe ora koprol wis nibo. Kowe nyapo mau? Mar. Kowe nyapo mau? Kowe iki penak-penak ning kene nyapo to rono iki. Aku dhisik bareng kowe. Diagrek aku koyo kowe ora iso. Gentenan. Ngono lho Mar. Gandean dhisik. Gentenan ae joget. Aja nyurutuki kancane ngono. Lah wayahmu kok langsung nibo. Sirmu piye? Sirmu piye? Wayahmu iki. Loh. Lah aku Wis ora genah tenan bocah Ayo. ya, genah tenan. Sirmu piye to? Sirmu piye? Sirmu piye? Ndang. Jawamu ki mangarepe Yo piye? sirku salto koyo kowe. Koyo aku mau. Nemburi mau. Tenan yo. Tak sekseni yo. Yo. Disekseni Tutohno. warga serengat lho. Lah kowe nganu aku iki gurumu e. Nyanyi piye jane yo iki? Ngenyek gurune ya piye to jane? Dol, pukul dol. Lah iya. Butono le. Reokan. Ayo Mas. Tak gedet. Monggo pinara Bapak Nur Cahyo. Rombongan saking Rogo Samboyo Putra. Ayo le. Semar. Os. Lho lho. Masa kaya ngono tok. Lah terus koprolnya kapan? Omongmu koprol. Ya. Semar kicir-kicir glindingan gobis. Tepuk tangan buat Mas Semar. Yo. Loh. Was. Udah kok dase keri. Ayo. Butono le. Ayo nah. Ya. Yo. Piye to jane iki? Dasku ngulu we. Lah wong sauto urung kok. Anu dikancani anu lah. Ora sik sauto dhisik. Dicontoni sik Bos. Yo kuwi mangko nyontoni kowe ciblake. Contoni terus Sehop. Jarine Sehop. Aku meh diomongi Mar. Tuan rumah jarine iki mulai keluar. Oh, Nah, terus Ya. masa toh? Mulai keluar Mar. Bu, jenengan mantuk keng luar, boyo teng lebet mawon. Piye ta? Kene, butuh saweran gak to wi? Butuh saweran kok ora? Malah ya lamar, Man. Ora. Malah mbok mlebu. Lagi iki lho Semar koyo ngene iki. Kon we, tuan rumah kok be, kon rene. lah iya umumnya Ini biasanya loh, Semar kita Bos, sabar. Iya, Kita, Bos. bener. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Soalnya TKP rolas pitu-pitu lagi. Ex New Ardi Bang kita Bos. J. Bos niki acaranya napa to, Bos? Acaranya napa? Pernikahan kalau tasakuran. Tasakuran mantenan gitu toh. Bah. Semoga kita terus mantenan gitu. Bah. Anyar lho. Anyar. jenenge Ayo, kalau Mas wacanan aku. Mas Semar Lah bos aku yang pedhot panggane. sing dadi mantene wacanan Biasane dagelane ora koyo ngono. Iki sing dadi mantan, Bu, sing dadi mantan tipe. Hah? Kon pajuan, Mar, kon maju Mar. Kon maju Mar. Mbak. Mas, niki sing dadi mantan mudi. Hah? Boyo kon tangi ngono lho. Soale kok Kediri lho iki. Kita iya. kali Semari angel, Mas. Aku diundang Indosiar gak iso, Mas, tenanan. lah Ya wis ora diundang kok. Lah we ning ndi Tunjang nang Indosiar gak iso lah nyapa Anu, karo dalane rowe aja ngono rowe bar operasi no. Ngawur wis. Utusannya ndak, Pak. Utusannya Pak. Iya toh. Ade nyandak tuan rumah. Ya. Anu, Saweran ngono lho. kok ora. Ngene lho, Bos. Iki tuan rumah iki gelem munggah berarti iki. Ya kowe orang sauto munggah nyapa. Ya, ya weh. Celono. Iki tak buktene soalnya TKP Solo iki tak duduhne iki lho.
Ya. Saltone TKP so. Ayo budal. Pak Kapolsek iki lho, Saman Sawang rene Pak TNI. Ayo oke, ayo budal. Yo. Lah kok kamu Amandan? Ayo. Budal, ayo blek. Digono saltomu. Kowe. Oh, Bang ora iso. Itu mau baru muni budal terus piye? Penonton kene njaluk kowe. Bang ora iso lho, blek. Iso Mar. Bang aku isin aku. Loh. Kalau ibu ya lah, peh dicepakne duite ya Allah. Ndi? Lah kae. Masa? Peh. Makane ndak usah utawa. Lah kayak orang nyepak. Yo, ayo. Buuhe. Iki Dan bapak ya wirawiri ya. Ayo blek, budal blek. Wis tampung bulan budal pokoknya. Ayo. Ki mantene sing di aku ya ora gendah lho bos. Mantene sing gawe putih-putih lho paling. Paling kira-kira sing gawe putih-putih lho paling. Paling. Hos. Hos. Corong masjid. Aduh. Budal ger. Matane ra nyawang. piye to iki? Kowe iki nyapok. Bener mau piye to iki? Piye to celuk kok iso tiba iki? Lah kok sarake doane? Mas, sama nih santai to Mas, anu nggih kabeh putih ya to. Peh tak dongane panjang umur, seger paras rezekine oke. Ki pemene sampean tak undang rene wani ora Mas? Nyapa Iya toh? bocah. Kok joget ngene? Lah tak kok joget to Bos. Soalnya artisnya oke iki. Masa? Soalnya TKP lagi. Ya toh Bos. Mbok unggah Rada ngono. tak segai saiki no piye Bos? Ya. Ya oke. Jaranan jarane jaran kecing. Jaranan apa. Loh. TKP. Lah kowe ra tenanan kok. Hei, Mar, saya ngegong ngantuk lho Dono. Kok kagak? Gongit buak. TKP yang ngene kuku gua. Nyak. Kok gugu-gugu. Piye nak mau nyanyi sing tenanan. Ngono lho. Ngawur iki soalnya TKP lagi. Joro TKP. Ngono ki ya rada dipukul saiki to, Bos. Bos aja. Bandoli ngono kuwi. Piye to, Dol? Dibaleni jajal sing penak. Ora usah, Ru. Aku tak mudhuk, tak mulih, Ru. Karemu Juno. Sluku bathok. Bathok ilo siromo menyang Solo. Oleh payung. Enggak karo sing wedok lho. Ayo ngono. Mantene kuwi. Karo Pak Boy pisan, Kapolsek pisan. Enggak. Ora obah. Ini bocah yen urip golek duwe. Sluku bathok elo Siromo menyang Solo. Oleh payung. Wis teko. Wonge teko. Lah kuwi. Ana dhisik opo sik. Rene nggo dhuwit ora iki. Urun munggah. Wah iya ya, Enggak, Bos. Ya Lah iki Allah. lagune gombar mau ora gidutnya karo Semar. Meniki gak ora ngene lho. Wis mbok kan nyapa, wis munggah. Pokoknya apa iki? Mar. Ora somong iki. Penyanyi galongan. Nggih. Duh, gak iso. Sama sing ngibot, aku tak sing mulih, Mas. Karo piye to, Mas? Iki mantene lho Mar. Wis tak dongane jenengan. Rada maju. Rada maju. Ngono lho, Mas.
Nek kletek ngono lho. Ngene ae. Oh, Ning kuburan iki mawon. malah. Sama tak dongane panjang umur, seger waras, rezekine akeh. Amin. Neng yo pantese to, Bos. Apa ki? Ngono lho. Bah, Pantese piye? Ada sik rada kalih. Si satu aku. Gak. Sik sabar. Ya anu Mbak. Alon-alon. Mergano paling silite gatel lagi paling iya to. Iki anu Mas, iki tak jogeti ya to. Ya samane iki penyanyi ini wayahe lho Mas. Yo ora apa-apa Mas, yang penting samane kelas panjang umur ya to. Mbak, gini penyanyi kabeh ini. Kecuali kayak Diundang. gini. Ojo, aku Maju. penyanyi Mas. Kowe sensi mentok karo kenyapot jen. Biene. Aku loro ati yo. Lho. Nah iki lho. Kowe ditolak lho piye jane? Mbak Mereni kok malah cengar-cengir nyawangi boseno. Dibayar engko. Ora sak Ayo kabeh. kabeh. Abi kabeh munggah. Lho. Lho. Plak. Kudu kuwi. Ora. Ya mak iki mamah monggo. Lah iki piye? Kuwi ra usah gitu. Kok sensi. Beh, Bos. Pripun? Aku nek sing situ ae beh. Ki ati duduk perapatan kuden. Tak omongin. Beh, Ganti Toto. niki Mas jenengan nyuwun lagu napa, Mbak? Pertemuan yang ku impikan. Saya jaluk iki tuh kowe. Iya, maksudnya aku ya sabar no, Blek. Apa iki? Oh ya, gligis Mbak Serame. Ye, oke. Ombak gede. Ndi aku ra roh. Langsung ya. Spesial buat mempelai berdua, Bina sama Anit, juga Kang Mas Semar juga teman-teman. Yuk, Kiki, Anggi juga Tika Sari, monggo. Krikis satu tembang yang luar biasa, TKP Show. Maju Cahayu, monggo. Bina Anit. TKP Show. Ada Krikis untuk ada semuanya, TKP Show. Kelas itu. Dewi Audio. Iya. Krikis satu, ujian kereke. Taring seru antar kuduke. Apu wariko nangis. Opo tahan dirasakno. Eman-emanku di emian Kari seru Riko kaisan Aduh ojo wedi kelangan Konco doseng biakal lihat Cewek audio mahok Terima kasih Matur Suwun Dewi Audio. TKP Show Soal apa? TKP lagi TKP bolong. Wow.
Puspita persiapan masukkan monggo. Hari manis Kurang manis tak dari gula Wes yo wis Dori kome Kerse gunung Pisan kasayu Hari manis Kurang manis tak dari gula Wis yo wis dipikir apa kerasa Ayo joget. Tarik Nel. kisahku ujian kereke tari seru riko tangisan aduh ojo wati kelangan jodoh sing biaka lihat TKP so are you ready spesial luar biasa Obah Ayu Sebanuan Winadit Iya Iya Hari manis Arif Yai Wis yo wis Dori kome bersing Dari manis kurang manis diriku Wis yo wis tak dipikir apa kerasa Dari manis Ayo. kurang manis Wis yo wis dong rikone kirsek gunung pisan kas kiki ayo bos iya Hari manis kurang manis tak jadi Wis yo wis anggi pengen apa kerasa Ye, piye Mas Semar, piye Mas Semar, piye Mas Semar. Niki anu permintaane napa Mas? Nggih Mas permintaane jenengan lembake kesenengane atine ngoten lho. Satu lagu lagi. Permata hati nggih. Oke, Permata hati. ya permata hati, Mas Kayut ya. Permata hati 5. Ya oke. Wis Siap, jatah siap, lagi. oke. Wis jatah Permata lagi. hati kok tak tup. Wah, omong kok tak tup. Permata hati, ayo pukul Mas. Nggih. Yo. Wis sampean muga-muga langgeng. Anis Wina. Panjang umur rezeki akeh Mas. Oke. Yo, aku Amin, yo rong. Allahumma amin. Yo. Berkah berlimpah rezekinya. Amin ya Rob. CW Audio Sound System juga TKPC Sanggerahan Nagrek spesial luar biasa.
Terima kasih selawasi buat kita sebagai yang hadir pada kesempatan malam hari ini tanpa terkecuali. Amin. Goyang wali semuanya. Dengan Malaysia. Selalu kutunggu walaupun hati lelah menunggu. Di sini di dalam hati aku dapatkan kisahmu, duhai belahan jiwa bermata hati, tetaplah datang dirimu kasih, duhai belahan jiwa bermata hati, tanpa dirimu hidupku sunyi.
Sik wis linggo sik iya to. Dol, beh iki jarene mare ngantuk iki ya. Iki bantengane ya kok ngene ngono lho. Malang iki ya niki. Ora gemen-gemen iki ya niki. Ayo, tokno Dol. Dewan Alase. Yo. Joko DKT Ciyen. New Cemara. RS Budeloger. Ayo le. Seno. Yo. Kabeh Solo iki. Undang ora gemen-gemen iki lebas. Soale bawa Seno lagi. Wah! Nek setrum. Wis wayahe kayek Solo. Aku salah karaton saya lu dirahayu. Para gadewan kala ganing atiku sampe rene puncak marang gudhadaku. Iblis kupalan pengarut lekoteking jagat halu saya. Manika sang Dewi Polomon dia sang Bedari Durga. Ratu teng para jawab ingkang ngaratoni jagat Triloko. Halo. Aku salah para jaya Dirahayu. Allah. Was. Iblis kupalan pengarep hidup salat. Ayo tokno kabeh kewan sawana rudhe. Allah. Ya was. Apa salah paratot saya Dirahayu. Waroko turuk kesatria pinayu. Was. Hello. Yes. Ayo tokno kabeh para kewan sing ana rugi.
Ruan ropo kae kewan opo. Oh oh. Oh oh. Konsentrasi Pak Warga Rogo Kesatrio Pinayungan Kesatria Pinayungan wis dadi kembang lambe Sepuro kondang kreasine uga popar pacute udal saking Blitar diiringi romo pekon sikrak kendangane koyang sing padha nonton najar kewe sono Prabu Klono Siwandono karayo bagyo kabeh wong padha teko senjata pemimpine bocot Kyai Samandiman Kesatria Pinayungan ngayai kewajiban salam hae tak enteni saka kene lugu padha kadang kendang nyedhe omrene salam hae ayo padha hae lugu padha kadang kendang nyedhe omrene najar kewe sono Prabu Klono Siwandono kang rayu bagyo kabeh wong padha teko ora ketinggalan bocot Kyai Samandiman Kesatria Pinayungan ngayai kewajiban
bosku, kita ngamen bareng-bareng. Ada di Puspita, di Kasari, juga ada Kiki Kaston, Sanggerahan Agri, yuk. Besar dari musik yang kita buat, kadang ku termenung di momen tegang. Sadar akan kita yang semakin kuat untuk melangkah meraih masa depan. Kini hatiku yang terdiam, sementara waktu terus berlalu. Waktuku tak akan sia-sia, melangkah bersama-sama, melangkah bersama-sama. Bagaikan melihat bunga-bunga yang layu, kerintihan tak kemarau. Jangan kau coba bangkit dari mimpimu, untuk memulai asa yang baru. Kecil kau terima, kapankah kita akan mendapat jawaban? Kami butuh jawaban dari Sang Penguasa, dari Sang Penguasa. Hati kecil kau jangan, hati kecil kau jangan, hati kecil kau terima. Dewi Audio Redaksi, terima kasih. Besar dari musik yang kita buat, kadang ku termenung di malam tegang. Sadar akan TKP yang semakin kuat untuk melangkah meraih masa depan. Kini hatiku yang terdiam, sementara waktu terus berlalu. Waktuku tak akan sia-sia, melangkah bersama-sama, melangkah bersama-sama. Sikat dong.
Ho ho. Ho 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 ho. Yo yo yo. Sate Mas. Hoi, hoi. Suruh. Sapa kae? Hosa, hosa, hosa. Suruh. Ayo bos. Ayo kayu. Lambaikan tangannya semuanya di atas. Ada TKP Solo. Relas itu. TV Audio Production. Yo, selama bumi ini masih berpenghuni di sini, kami akan tetap berdiri karena kami adalah saudara terikat dalam satu sumpah bersama, berpijak di atas kesetiaan hati, bersatu mengarungi hidup ini tanpa pembeda, tersebar ke seluruh pelosok negeri. Solo iki sangat luar biasa. Akannya dilambaikan di atas bersama TKP Solo. Yang belakang sedulurku semuanya, ayo. Ayo, sama kae. Hei, hei, hei. Bos. Hei, hei, hei. Hitam baju yang selalu melekat, melambangkan persaudaraan yang kekal dan abadi. Kain putih simbol bahwa semua manusia akan kembali ke pangkuan ibu pertiwi. Bersinar di dalam
Untuk persiapan Laskar Singobarong. Cinta damai bolo. Cewek kita baik bolo. Untuk anggota TKP turun dari panggung. Mas, panggungnya rodok miring mas. Ayo mas, tak bagus. Yo, bodoh mutun sih. Nah, penontonnya ben seneng. Turun mas ya, non sewu ibuan dari ketua TKP. Ambil sewu ya. Untuk anggota TKP turun saja. Ya, ben gayang, dulur-dulurnya ben delok ben seneng. TKP seneng pas seduluran. Wes goyano. Lo. Ciwi. Lalu ya, sekali lagi persiapan untuk Laskar Singobarong segera mempersiapkan diri karena waktu sudah malam. lo. Gujleng iblis kumalan pengarep induk jajaran. Lo. Ayo bosku Sino, luar biasa TKP So, ayo satu tembang yang luar biasa Anggi Puspita, Dika Sari Kiki Kastola, bisa luar biasa buat semuanya. Seduluran Selawase, Sanggerahan Agli, serekat luar biasa.
kamu dadi presiden dipaksa mundur parlemen. Jarene kasus kono, jarene kasus ini, ning iku tembung jare. Dadi lawan politik orde baru. Korban ambisi reformasi palsu. Ya sayangku. Raja cacat medraku, Truelu. LSM opo baretan, urung iso ngomong ergo, sing tentu Belingan waliku, sing prasaja. Aku ngayoki jagat raya. Rakyat sing wis lilo dadi iku dalam kono kene margo belani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake yo yo rakyat sing wis lilo dadi kembali TKP So are you ready? Come on baby, cewek audio enak deh. Kamu angin ngerti kateku di kucing di truelu. LSM opo partai ormas opo RT sing penting tumindae. Kelingan welengku sing prasaja. Ngayomi jagat raya semesa kembali. Yo. Cantiknya kota tahu Kediri, Anggi Puspita. Yo. Lalu aku ake sing rumangsa gelanggang dekar rakyat sing wis lilo dadi korban bisa karo rinting mergo belani anggap ra penting lan dansa disingkirake. Lalu aku ake sing rumangsa gelanggang
cacat netramu nanging ngerti badanku ngendi kucing ngendi truwelu ayo bos opo partai ormas opo wong RT sing penting tumindake asal nyendikan waleku sing prasaja aku kaya di jagat raya peso goyang sampai bawah yo Salamu ake sing rumangsa kelakan Merdeka rakyat sing wis lilo dadi korban Dijegal kono kene sama belane rakyate Sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake kelangan Merdeka rakyat sing wis lilo dadi korban dicekel rono rene sebab belani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake Lho nggih para sutresna kakung semawana